sagunging para tamu kagem mewah putri ingkang winantu ingkang rahayu. Amit-amit pasang aliman tabing mugi dene benok ming tolak sarik. Awit kula ngajak sumantaka anggemil kamardikan panjenengan sedaya. Bilih kula ing dalu menika saking kadang-kadang marga waluya ngaturaken kasugengan, ngaturaken bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sah tentrem rahayu nugraha miwah sing lesreng Gusti kang merbeng dumadi mugi tansah tumedak tumandukan jiwa kasalira wonten ngarsa ndika panjenengan waraden sagunging keluarga. Para peponden sesepuh pilih semua dalam kasupan wonten ing Dusun Kalangan, Desa Kuarasan, Kecamatan Jambu, Kabupaten Semarang ingkang pantos pinundi. Para pangemban pangbatik projo dalam manggalaning negari. Mliginipun dumateng Bapak Kepala Desa nggih Bapak Muhtamim ingkang dahat kinurmatan inanggung menika Bapak Kadus sumrembah perangkatipun ingkang dahat kinurmatan ugi. Lan ngaturaken wilujeng dalu wilujeng pepanggihan kalian kula sak kanca wonten marga waluya lan ugi warga masyarakat Dusun Kalangan, Desa Kuarasan, Kecamatan Jambu, Kabupaten Semarang. Lan ugi ngaturaken kunjuk puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa kalau dengan ing dalu menika panjenengan dalasan kula sakanca saged pepanggihan wonten ing dalu menika kanthi rahayu wilujeng. Lan ugi wonten ing dalu menika saperlu tasakren perti dusun perti desa niki Dusun Kalangan. Derek tetungga mugi warga masyarakat Dusun Kalangan paringono rejeki ingkang lancar, ayem tentrem warga masyarakat lan ugi donga ingkang katuraken dumateng panjenengan sedaya. Bila ing dalu menika kula ing mriki menika pangandiwara ingkang auswisan ngaturaken sugeng rawuh dumateng panjenengan lan bila samangke ing dalu menika dalam rangka Perti Dusun Kalangan menampilkan tari wonten ing malam ini wonten topeng ireng marga waluya wonten langen tri rangga beksa saking Bapak wonten tunas kuda mardi irama soreng prajurit saking Kertas Brongkol wonten rukun padya utama saking Tapak lan ugi wonten rukun kuda ingkang mijil saking Pendut Kabupaten Semarang. Wonten ing dalu menika sepisan ngaturaken marga waluya. Di malam hari ini tentunya kita hadirkan bareng ada topeng ayunya dari marga waluya. Dan di malam hari ini juga Kaseng Guyung disupport bareng ada sound audio yang luar biasa, bareng ada Mr. Johnny Rental Audio, ada juga lampu cahaya yang begitu mewah, ada Star Queen Lighting, dan juga ada YouTuber yang sudah mensupport mengabadikan di malam hari ini. Dan juga ada dekorasi yang luar biasa, Maisa, apa jenenge lali aku? Iki Mbah Dukune iki. Oke, dan juga di malam hari ini oh iya, AA Audio juga. Terima kasih. Oke, dipersembahkan bareng ada topeng. Ayo.
bebarengan karo kancane lilo lan legowo kanggo mulyane ngakara siji loro papat maju papat papat ulang rapungi kolopes kontol paris kolopes kontol paris kolopes kontol paris kolopes kontol paris. Sayok rukun bebarengan karo kancane lilo lan legowo kanggo mulyane ngakara siji loro papat maju papat papat ulang rapungi kolopes kontol paris kolopes kontol paris kolopes kontol paris kolopes kontol paris. Marco Waluyo.
atas atur kawula ala kadir kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis sambukane kok pahit tiba murine malah nganyalake Werkudara arane wayang wis kadung sayang ora iso digoyang sapa le Makni Sinang Vero kita hadirkan. Oke, Dok. Joget. Ayo sampeyan. Joget. Oh, anti-anti
Kusumaning ati genduk ayu Vero. Iya. Mana jogetannya, Nduk? Joget apa sih? Iya, iya. Jarum kok tak sego, tak sego. Keri. Piye ingin? Oh iya. Iki sing biasane lho, biasane iki ana sing arep sedekah, Nduk. Oh ngono. Boleh. Mau sing muni mbek aku kon medhun meng entekke dite mau sing ndi, Tong? Sing endi? Yang Sing mana, yang mana? Anak buah senrat biasa. Oh. Ayo, Andi. Oke, iki goyang kene. Sampai bawah ya, Nduk ya. Sampai bawah. Oke. Dadi. Sampai bawah. Alah, Nduk. Enak, Mas. Ayo ditanya. So. Wis to ya. Wis rampung. Kok lek tak kei kidul kaya ana manuk gedhe dawa. Gone sapa kuwi? Senengane sapa? Iya. Iki jeblane marot wae menjawab. Wis tau ngijen kowe iki pen. Ora. Wis. Lah ora kok. Iki aku pudenmu lho puden ngomong ngono. Oke. Ayo. Sentake. Kowe tenang wae. Sapa wis lalis liramu desemono ya dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis samestine lali aku mas sumpah saiki ketemu Jogetan tetepangan karo aku Dadi utama kangenmu Bali eling nalika iku Ayo sayang yo Sapi rasane Waduh biyen ucap dewe Langut terus
balik sakulit kanggo toko kangen iki rasa sakimbe durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari Mr. Zoni Reva Audio Matur Suwun Sarah Queen Lightning Mas Adai Sikat lagi yo Mas apa wis wis lirang Iya Desa mono yen ora karo aku Tak soko Tasere suwe ra tau ketemu Wis samestine kali aku Mas bumpang saiki ketemu Yo Jogetan kebangan karo aku Radio tombol kangenku Bali eling nalika iku Sapi rasane waktu biyen lucu dhewe Langun terus eling ajane Zaman semono kedalan rame-rame Guyub rukun seneng atine Mas kelangan ali-ali Satulit kanggo topo kangen iki Rasa sakime durung butuh tangi Rasa kangen wis bisa mari Rasa sakime durung butuh tangi Rasa kangen wis bisa mari Tombol kangen Iki marake ditambani kangene. Sampeyan iki nang kono wae to. Piye? Lah aku kon mbok kon mlayu nang ndi to? Mek mbok payokke mesti ayo. Tak payok kene nah ngene. Dadi aku ning kene kok. Ora apa-apa iki lho. Nah. Lumayan tambah. Yen tang dilumpukke ngembengi gawe wul. Wis rampung kuwi. Sampeyan iki nang kono wae lho. Tak rebukan karo kae. Rebukan apa-apa gak aku nek mbok apusi. Ora. Oke, Vero. Dalam Cak Wedi. Iya, ini masih menunggu teman-teman dari akeh lho begini. Akeh. Iki ono soreng. Soreng. Ono meneh, ono tial ora to? Ora ono ya? Ono. Ono jalane pengen di dhewe juga teal. Iya. Oke, sentake coy.
sen meng nolong samulai tai madu lindri nyawan netramu dasar lenjir kuning aku karo tresnaku ngambar harum tan ku jiwa katot memenisi sekar bakar melati renunsi katon kinelon jagat diani jagat katresna sikat sampai dia jaga yang lebih indah jaga yang lebih indah hatiku ada yang kau tahu rembulan kang sumunar yeseni rasa kantuh dan ona liya wong sira sayangku ayo yo sikat yo hatiku ada yang kau tahu rembulan kang sumunar ngeseni tresno kantuh dan ono liya wong sira sayangku dada yang lebih indah dada yang lebih rindu selain hatiku ada yang kau tahu rembulan kang sumunar ngeseni tresno kantuh dan ono liya wong sira sayangku Cak Fendi Oke, tak kasih duet ya Duk. nggih Mas Kabeh iki ora perlu dikatuni janjiku biyen aku sanggup ngenteni kuwi lan aku muga dadi jejene ora kena prawane tak eteni bojone tanggane modelmu eling ayo Mas Fendi iya Duk Sita Rondo Mas alah oh Rondo aku seneng
rondo musiman. Biar pulang keseliramu wis tak aturi. Aturi nopo Kang Mas. Golek bojo sing ganteng kaya Mas Fendi. Pungkasane seliramu digawe lorong ora urung saiki ne dadi rondo. Nanging piye Mas kabeh iki wis kepatut. Ibarat beberapa kaki sego mula ketunggu iki tanpa upamu. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Ayo Hei Pak Teddy. Bang Katano, Bang Katano. Kabeh iki ora perlu diketuni. Janjiku mbiyen aku sanggup ngenteni. Kowe anakku uga dadi jodhene. Ora kena prawane tak enteni rondone. Ora yono sampeyan sabar ngenteni. Ing nyatane tresnamu tulus suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Apa ya? Antum tresno selundupan selawase. Sikap dong. Masuk lho, Dik. Penak to Mas? Penak. Sempilan wae nang kono. Aku seneng rondo musiman. Tapuk lho. Nek rondo musiman. Biar kula sliramu wis tak aturi. Aturi nopo Kang Mas? Golek bojo sing bagus kaya Mas Fendi. Pungkasane sliramu digawe lara ora murung saiki ne dadi rondo. Nanging piye Mas kabeh iki wis kepatut. Ibarat beberapa kaki sego Pasukan saudara semuanya. Ku iki tanpa upamu. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Loh, iki ora perlu diketuni. Janjiku biyen aku sanggup ngenteni. Kowe anakku muga dadi jodhene. Ora kena prawane tak nemu bojone tanggane. Ora yono sampeyan sabar ngenteni. Ing nyatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Antum tresno selundupan selawase. Seton andom tresno bebojoan selawase. Ayo. Sini. Awas semuanya.
Sida ta Mas? Sida napa? Sida. Sida duda. Woi, kayak sing paling banter dhewe kalau. Tukangnya orjen. supaya pada rasa sinami modal elang Allah engkau diturut agama. Ayo bro kaum muslimin muslimat serta pemuda padayan pada kiato agama hormat para pirate Nabi Muhammad lawan wong urip raja hormat. Besok ya nono akhirat bakal ada si sholat lanat demi neraka tak bulan.